Esu Mugia tari ramangan Prabu Celeng Sregi sak mangke dipun tebakan saking Sambi Kala saking Sasana ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak so sugeng amirsani Tejo Budaya. Tejo Budaya. Sikra jemaka saking Sasana Busana. Sikra jemaka saking Sasana Busana menika wujude para kadang putra. Angrasun busana dene terwajah para prajurit saking Kadipaten Bantaran. Was. Lah menika wujude para prajurit saking Kadipaten Bantaran prajurit saking Prabu Kono Sewandolo. Segera lampanya kena dari majun Kyai Saman dimana yang diberi sore bopo sakolo para kadang segera jewangkah lumampah tubuh juara di Paten Kadiri. Ini Hongaos. Ayo, ayo. Pedal sedaya so dipun ho ya yo koyak sing jos jos ha oh ha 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 Solar
Wiwir Sondet sajake ngalender awe sukorano kang para wiyaka sonderan ya ngawang-ngawang Jagakan jubut delik Prabu Celeng Sregi. Judul saking sasara mangaresan agung lamari koconing Prabu Celeng Sregi sakwadya kawali. Cemlot kadya jambare Kang Celeng saka Gandewan lampahing Sang Ratu Prabu Celeng Sregi. Senajan to sak bangsa mring bangsaning Celeng ananing wujuding amemba wujuding manungsa bebasan Kakang Balakiswa ngagem busananira ya sang wujuding satriya cilik lumampah cilik lan gram senadyan to ora gagah pidheksa kiprah lan solah bawane yo kadya denesan wisageti ya kadya Mahapati Setyaki nggih punika kang diwastani Sang Ratu Celeng Sregi ya sang Andagun sang Srenggana lumampah cingkrak-cingkrak mambu gandhe manungsa kadya cakrik mambu ini wah ing nalika semono Risang Prabu Celeng Sregi angger wadya bala sagelar sepapan kair tindian Rekyana Patih Celeng Gempel iya sang Palaraho lamanya Prabu Celeng Sregi sawadya bala nunggal karep nunggal sedya arsa ngayunaken kusuma ayu Dewi saka langit minangka dados garwa Prangswari. Lho, ayo, ae, lho, lho. Oi, aha.
Wadya Bala Prabu Jalesregi Asura Bata Rupa Kandya Jurang kang jugruk lo oi ayo os soroting pandam sumlur matangi jroning pasaren remu-remu kelingan raranan sang diah menengkung sumungkan guling Para kasih putri, lamaniko para kadang putra putri hangga berakan perang tanding perang Bondo Wolopati antara pun prajurit saking Kadipaten Bantarangin kalian Prabu Jalesregi Pangusuting telatah Gunung Kedem. Rikala semanten nunggal karep nunggal sedya hamboyong putri Kadiriang jajuluk dening Kisumaning Dewi Saka Langit. Mangkaten sikatipun sejarah bilih wonten tumpang sih anggenipun kula atur saking turangga siswa Tejo Budaya Yuwun agung ing samudra pangang sami tanpa pepindhan ing wasana. Para waraga Tejo Budaya lemangsara wagita-gita bareng. Siap, siap. Tejo Budaya pusate wong sugih dulur sing penting aja kali omah jarane wong 13 Makroman City Ati
Eldira Audio Sound System asik bro. Pusate wong kesel sugih dulur Dua-duaan biarane pasir batu gembyong kele ono pinggir durung ketemu awak insulasi kelibetan koyo kelangan pinggir duit teloko arane keluku disikari di para dadi pintu sampai tidur iso sing bisa turu demen reko ngomong sing kudu Tejo Budoyo Aring-aring kedang-kedang campur sami sampai keringat sing kiri Ketang raja sak jarang dipangan catat tinggal warang kelelep isem bener Ketang sawi nake rapat klopo hati iki koyo bukan kodiko Kedang-kedang sak jarang diperhateli dong saya percaya pedang toto iki Percaya pada yang toto iki Percaya pada toto iki pusate wong sugih dulur Just Oh oh. Oh. Iya. Hei, Tejo Budoyo. Iya. Yo. Tapi lampahnya berwajib bolo mantarangin. Ingkang nariko semono
nunggal karep angayunaken kusuma ayu dewi saka langit sekar kedaton ning praja Kediri iya dipun utus sambil lumampah tujuan Kadipaten Kediri nanging sak tengahing wonolir boyo kebagian kelo kalian Prabu Celeng Srenggi sak wadya balane wasit Prabu Celeng Srenggi punika pangwasring tlatah Gunung Gedhing ing rika semanten tunggal karo tunggal Setya. Aboyong putri Kediriang jajuluk dening keseparing Dewi saka langit. Nanging sak tengahing wana lir Rebaya. Kebagian kalian para prajurit saking Kadipaten Bantar.
Para rawuh Hasra Putri. Lamun nika jeting para kandhang putra putri singget sauntawis Janji welas sampai mati. anggenipun para kandhang putra putri punika nggambaraken Arep nyulayani para prajurit saking Kadipaten Bandarangin kaliyan Prabu ison hang ono Celeng Sregi pangkosning telatah Gunung Kendem. Ing rikala semanten awak isun percaya Hanunggal karep nunggal sedya hanglamar putri Kediriang jejuluk dening Kusumaning Ayu Dewi Saka. Pramila rasa ati curiga ing medal dalu punika nguri-nguri budaya Jawi supados lestari widodo kang ngawujud dening seni tari kuda kepang sing ngarep Turangga Siswa Tejo Budaya. Makaten makaten seketik sikatipun sejarah dene wonten tupaksih anggenipun kalatur saking seni tari kuda kepang Turangga Siswa Tejo Budaya nyuwun ageng sesambudha pakan sampetan ko bebedan. Pokoknya saya ngatur Jaya Jaya Wijayati sekali merdeka Indonesia tetap merdeka. Seni tari kuda kepang Turangga Siswa Tejo Budaya jarane wong 13 Kales sing sapi Diri, ayo pasrahno saka langit marang aku. Loh.
Gambarkan perang tanding perang bondo molomot antara pun para prajurit saking Kadipaten Bantaragin kalian Prabu Celeng Sregi Pangkos Telatah Gunung Padang ingiri kala selang tunggal karep Amboyo putri Kedriang Jejuluk dari Kusmari Kediri Soko kebatasan perang tanding perbondo ngolomat antara pun para prajurit saking Kadipaten Bantaragin kalian Prabu Celeng Sregi dari kala semantan tunggal karep tunggal Satya Boyong putri Kedriang Jejuluk dari Kusmari Kediri Soko aja turu sore kake ana dewa ngamang saged nyangking pokor kancanani isin lidungote tulak sandang lawan pangan yo iku bagianipun wong meleh sabarna rimmo ridu mawur mangawur-awurmu rahat tengaraning gong maguru bangsa tata kadya butula war panjeriting turang Gusti Amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha amuk Suramarata Jaya Rudira lho nyata lamun sate
Satria prawira rama eling kula eling muni gunungane opati lho ayo di saka langit wenehno aku ayo seneng lam baca alung prasojo mong lambis yen kowe seneng lamis gampang kan tumraping sasramu ngan mbok aja sademen labis senang lamis padha
seneng citra wah iya Tejo kalau sing satu wis sing tahan rasane ati iki terus-terusan isun riko apusi omong riko sing keneng dikuku perit koyo peru perandiane masio tawis ngerti saben dino isun riko larani kaneng paran isun make biain welas ambi riko pengen isun ojo lambi ayang-ayangane riko tapi paran isun sayang lalekaken riko saya inget piain saya welas piain isun pasrah paran jare urip iki perandiane masio tawis ngerti saben dino riris iko larane kaneng paran isun make piain welas ambi riko pengen isun ojo ambi ayang-ayangane riko tapi paran saya isun lalekaken awak riko saya inget piain saya welas piain isun pasrah paran jare urip iki sasaran kalian Tejo Budaya ingkang dipun pendhekani langsung panjenengan Bapak Punalek saha Bapak Sanusi hi a hi
Ayo, Cok. Iya. Luk lah alah. Apa kasih bang? Kalung emas. Kalung emas sing biyen tak tuku Sakini piye? tak pasrahke mong kanggo sliramu Sebole ngapusi pas iki. gede rasa tresnaku yo mong kanggo sliramu ranyono kowe lali karo aku Sing sabar. entuk sing anyar Amin. Allahumma. kalong emas biyen ana kulo saiki wis malih dadi biru Luntur kena keringet. lontor kaya tresnamu luntur kaya atimu rayono kowe lali karo aku Sakno. lara hatiku keloro-loro rasane nganti tembus ning dada tangisku iki merga kowe sing jalari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki lara atiku keloro-loro rasane nganti tembus ning dada Matur suwun Bosit. tangis Surungane. iki mereka kowe sing jalari kebangetan apa salahku iki apa dosaku iki Iya. Cintaku sakanyang kader kanyang koder karo kowe wong ayu sing bakul lemper lempermu pancen super resik tur anti laler yen rapeto sedina ning sirah kliyer cintaku sekanyang kader paribasan durung demo wani banjir modal bensin seliter motorku tak starter tak ampiri ayo tak jak muter tiwas aku dandan melipit rambutku langone pomit malah kowe lunga plecing ora pamit mit tamu lawak kon ku mikir nang awak nganti rusak
Bonjero Jaban jero sing tak pikir jebule kaya ngono gampang tebu kregot dipangan uler cintaku sekonyong-konyong keter uler keket mlakune klokat kloket malah jebak bayi jebol aku kenepelet malah jebak bayi jebol aku kenepelet sekonyong-konyong koder sambut kapian apa cok? Yuk cok balik ya recah bagus napa Mas Imam? Cidro telu Cidro 3 matur sembah nuwun Bos Baladewa Masjid Surungane Ogi Bos Eldera Audio Sound System napa Mas Imam Cidro 3 monggo Mas Romansah lali liane cah lali Cok ngapunten nggih ngapunten ingkang kathah nggih kesupen nggih supe Mas nggih maklum faktor nggih ngapunten nggih para kanca-kanca nggih nagih janji Mbak Riris nanti tanggal 11 insyaallah kita insyaallah turuti Mbak ya dikasih dieling-eling maneh nggih dieling-eling malih monggo kelingan rikala urip bebarengan bunga susah kabeh dadi alangan senadyan sedina mangan sepisan hati seneng anggon urip bebrayan pancen saiki uripmu wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan enak bubuk penak kerja penak ngenteni ya sabar neng lali aku sing rumatan ora sakno teko tenan sliramu marang awakku jane ora teko galungos sapa uripku saiki tak take sing dadi janjimu lali aku ojo lali anakmu saiki wis gede-gede pengen nyuwun pirsa sapa to bapake udan tangis atiku tansah nelongso saya mbok sia-sia teko tenan sliramu marang awakku mbok tinggal lunga suwe apa dayaku saiki datake sing dadi janjimu lali aku ojo lali nang anakmu yuk
saiki wis gede-gede pengen weruh spersa sapa to bapake dan tangis hatiku tansah nelongso neng atiku kok kaya mbok sia-sia neng atiku kok kaya mbok sia-sia ayo coy balik ger balik com maksud nggih satu lagu pulang. Oke. Nanti tanggal 11 kita tampil kembali loh di Muara Badak, Kutai Kartanegara. Saya besok juga tampil lagi loh, lelah sudah. Tanpun di. Ada deh. Ada deh. Nah, privasi. Hundupa mengalun. Purbakala riwayat priangan ibu yang menanggung malang dipercinta putra sang kuryang sakti ayo com tinggal balik com walaupun mengetahui itu putrinya sejati dapat berlari di gelap malam dimintanya menyediakan telaga dan perahu semalam di timur fajar tiba sebelum waktunya sang kuryang putra tak menepati janjinya. Lajeng apa Mas Imam? Apa ger bagus? Nyun tembang apa ger? Ojo gawe susah apa ger bagus? Napa Mas Imam? Napa Mas Imam? Jangan nangis. Kok nangis? Kenapa? Anu kebacut jeruk ya. Ojo nangis Mbak Riris. Kayaknya next deh Mas. Liane. Nextnya. Next, yang lain nggih, biar bagus nggih. Nggih. Ngapunten ingkang kathah nggih. Ojo nangisipun next nggih. Nanti tanggal 11 kita turuti ya di Muara Badak Kutai Kartanegara. Nggih. Tanggal 11 nggih. Nggih. Setan enggak ya? Kusuman ning ati. Duwang bagus. Kali garja bagus. Ganti-anti. Aja gawe susah apa wekir. Prayoko. Mong tekamu. Sing hati-hati.
bisa gawe bagus tentrem ring atiku ya yo biyen nate janji tau gemi ora bakal lali ya yo terkelingan jroning ati sak keteng bumi kadang kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambekane kok paeti pamburine pancen mangkalake amang pamujiku muga-muga ra ana rupeda sakpungkure pripun nggonmu lunga aku golek liya ngono oke kadang kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake sing sabar yuk manis pambukane kok paeti pamburine pancen mangkalake amang pamujiku moga-moga ra ana rupeda sapungkure gana mulunga nora kondo monggo ayah nyamin agar sebagus napa pamit boleh oke apa sanes napa pamit boleh oke lilanono pamit mulih mesti kala yen tutu jodone makin enggal kantok sulit wong kang bisa nglateni slirane pancen abot jroning ati nika wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi yen kawula sak dermong lan bayi selamat tinggal kudu akan kau selalu bahagia hanya pesanku
kayaknya saya tahu. Oh ya iyo. Memang berat ku rasakan Sugeng dalu kaki warsip. meninggalkan kasih yang ku cinta. Kau yang ku cinta. Bagaimana lagi semuanya harus ku jalani. Loh. Oh, ayo ger. Bocah bagus. Enggalo ini Purwodasina. Aja gawe susah para bapakmu ya ger anakku cah bagus.